Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar Jumeneng. Monggo. Heeh. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe roh. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik, Pripun? Mbak Enggar iki nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur, awake langsing. Wah. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak Awas. Ora pokal atiku dadi wong. Awas, yuk. Awas. Oh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, Piye, Truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Ah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang ngersaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin. Mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul. Mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik, undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube. Betul. Angka loro, ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Bagindo Hasan, Bagindo Husain. Iki acarane apa, Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene, Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT, Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema satu dekade di jalan restorasi. Oh, ngono ya. Ah. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya, Mas Petro. Heeh. Ya kuwi kang angka pisan, Kang Gareng, piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem, yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh, ngono, heeh. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes, yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan, semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh, ngono, Tru. Heeh. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Tru. Heeh, betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh, iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umate. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Nah, ngono. Setuju? Nah, ngono. Wis kadung diumumne, nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono, Tru. Heeh. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep umo suasanane wis kondusif, kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi, Tru. Rugi, rugi, sing rugi awake dhewe, ora ditanggap. Oh. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggep masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur, aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Ah, betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem. Ha-ha. Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, Tru. Ah, luar biasa. Dan sing dadi unggulane sing aku salut Piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Ah, Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Ah, dongakne Mas Petruk. Ah. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara. Anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing akeh-akeh, sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? Empat pilar anggitane Swargi Ki Haji Manteb Sudarsono. Empat pilar. Empat pilar. Heeh. Larase pelok untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman globalisasi, zaman milenial ki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa. Nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda. Malah wis ora ana. Lah iya, mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda, bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya ta. Masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Ah, mula kaya kuwi. Ayo ditanjake, Mas Petruk. Ah. Empat pilar, empat pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo. Dados empat pilar. Hop. Empat pilar iku bentenge negara, Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika Tata Dharma Mangrupa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rawe rantas malang malang kutha ngono. Sekali lagi. Baris pendiam atas hati. Hop. Empat pilar iku bentenge negara, Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika Tata Dharma Mangrupa NKRI iku nyoto harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rawe rantas malang malang kutha lupis kutha barisan. Bro, Pak. Alhamdulillah wa syukurillah. Empat pilar betenge negara, ha. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, ah. Ya, ora usah dadak kesuwen, iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, heeh. Melu ngregangake swasana ing bengi iki, heeh. Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan, disepoti kutang tang tak nduk tang tang tang. Ayo, Mas Aryo, yo. Monggo, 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 Dik Niken katuran minggah wonten ing panggung, paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki. Yuk, asik. Monggo suka-suka. Wayang adalah bangsa Indonesia paling Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening, Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam, sugeng dalu, Mas Dalang. Good evening. Wah, Good pakaiannya kok evening. beda daripada yang lain niki. Oh, Niki bedane? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kaya ekor. Putri Duyung ya. Putri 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 Manuk. Solo. Oh iya, Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya, Mas, kelihatan cantik toh. Iya, no, pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa, Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas Yogi ditiru. Dirgantara, seorang pemuda yang visioner, dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam-salam dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam, bapak-bapak, ibu-ibu. Kula teng mriki, jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Oh, Wonten mawon ta? Anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan dulu. niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem, Nasdem. yang ke-10 tahun nggih, Mas. 10 nggih. tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ngoten nggih, Mas, nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung, Dik Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Niki apa? Lah nggih. Wong banner gedine kaya ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih? Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Heeh. Monggo, Mas Yogi Dirgantara, menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan Sasana Budaya. Monggo. Monggo. Heeh. Monggo, Mas Yogi, iya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Wah, piye, Dik Niken, percaya ora? Ah. Percaya nggih mboten percaya lho niki. Nah, iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalahnya. Ngapunten, Pak. Kakak, AA ya, AA aja ya. Iya. Muda seperti ini wis dadi DPR loh, hebat loh, ora? Alhamdulillah. Nggih, sugeng dalu, Pak. Kenalan, kenalan, Sugeng kenalan, dalu. kenalan, nggih. Nggih, saliman rumiyin to, Pak. Ya Allah, Pak. Angsal ndredeg to, Pak, jejer wong ayu, Pak, Pak. Wow. Monggo, Mas Yogi, iki Dik mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun, Pak? Oh, nggih, mboten napa-napa, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Pada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang Untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, Ngono lho. luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Wah, Aduh, aduh. Ya, nganu. Aduh. Wah, tenan. Wis Galaunya kaya apa toh? Ndak kuat aku gini ki. Ngalah lah, galawat yo salehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM, Nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri, jadi umur piro to, Nang? Wis sampean? kudu mangan wong ae kok. Hah? Oh, sampean ini umur piro? Niken mentolo kudu tak emplok ki ayone. Lho, aku sembok emploke lho. Sampean umur piro? Jujur Kula jujuran. umure ya wong kelahiran 92 ya 29-an, Bang. 29. Iya. Wah, jane ya ibarat anu wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat, Mas. Oh iya. Mas Iya. Yogi kula jenengan golekne. Oh iso sambat yang Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Heeh. Napa niki? Oke. Ah, ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ah, ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten nuwun. Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun, Pak Yogi. Kuwi piro Nang dicek-sekno? Wo, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro? Jajal piro? Iki ta? Heeh. Walah, wis roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lek mripatku sing burek iki. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Ah, Oh, iya. biru tuh. Lah iki ini. Nggih. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Wah, Oh, piye alah. piyayine ganteng ora? Pundi mboten walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Niki Mas Dalang. Pripun? Nggih. Niki wonten ketua fraksi kula. Wah, Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem Hebat, DPRD hebat. Kabupaten Nganjuk. Nggih. nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Njuk ya pripun? nek DPR sing ayu, Mbak Dalang. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Aja mundur-mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem, Nasdem. kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang dua cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Ah, nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas Dalang. Oh, nggih. Hebat nggih berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh potensi-potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, Mas Dalang. Saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Heeh. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Duh, kelihatan. sing ning ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan kaya Gantengnya kayak ngiringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no, kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, nggih. Lanang soale. Nggih. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata, monggo. Menyampaikan napa badhene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku Nggih, lek kon mbok kon basa Jawa kaya Mbak Niken no, Peh, mboten saged kula. Nggih. Nggih, mboten. Nggih, Ada Bapak cara, ini Bu. sama. Ada cara. Pripun, pripun, Untuk pripun? dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh, ngoten. Nggih. Ditulat Mas Kan Yogi. niki kula jak munggah. Kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Oke. Kula nanggap. Amin, amin. Amin, amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin, diagendakan. amin, Nggih. Amin, amin. Pripun, pripun? Niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10 kami berharap semoga Nasdem Nganjuk bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di tiga orang ini, ngoten. Oke. Kita minta doanya. Siap, siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lare nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. Dados umpami Nggih ta? saged kerjasama dengan Astabrata, wow, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih. bukan hanya tiga. Wah. Amin, Oke. amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih, namun Kap semanten, kok lek suwi-suwi ngesakno mase sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan tenan lah. Ketoke wis dhek wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, Mboten, niki- mboten nak. Mboten. Ini cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Niki lho, Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg Aku anu, Mas Akbar, rada pekewuh enek wong Mbak Ratna ini anu ayu ini pekewuh aku, ya Allah. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun, Mbak Ratna. Kaya wah kok kon ndelok ya, mboten pareng. Kaya Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Heeh. Nang, kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah, kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no kon. Panggah no ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak cingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Ah. Iki ana pambundutan pepeling. Nggih. Ah. Pepeling dibawani. Bawanana ya, Nang, ya. Nggih. Nanti ben sing tembang sinden ketiga berdiri berdiri ya. Oh. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sasama. Aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus hiburan. Kowe kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. Wayangan ya toh. Nggih. Nah, mula aku wis matur kepada Mas Yogi, titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Heeh. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji. Terus? Kang angka 2 salat dene kang 3. Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor Beat niku ki ambekan. Iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Oh iki jan tenan kok nglelengmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso 4 zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe roh. Nek contone kok Mbak Enggar sik, Mbak Pripun? Mbak Enggar iki nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah ya ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Wah. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline ya lemu, tak arani langsing iki berarti motoku ya picek tenan. Terus nek Dik Sinta, Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sinta iki koyoke ya piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye piye? Yo. Mbok terawang no piye? Wonge Yo. piye ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Heeh. Wonge ya lemu. Nek Oh. lah nek Dik Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemas. Terus kowe. Lek menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, saka cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan Weh. nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku po? lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenanane. Lagune Pepeling. Pepeling. Sinden 3, yo baris Oke. siap gerak. Nah, kudu kenceng, yo siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar, ya siap gerak. Lencang ke kanan gerak, ya kanan, kanan, yo geser, geser, geser. Oke, ya. Heeh. Aku ndek nek kanan iki Mas, berarti piye lencang depan aku? Oh, meneng ae yo. Menang pojok mergo tegak gerak. Wah. Niken meneng ae wae elek kok. Heeh. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontoni joget. Nah, nyontoni joget. Dicontoni jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendange. Nanang instrukture cara Ya, instruktur jajal, jajal. Aku. Dicontoni sik, kendangan jaipong tok, kendangan Ya jaipong met tok. kudasi Mas, HP Lah Mas. kok aku lho. Ya met kudasi ya. Ayo, ayo. Ndang. Nah, iki ngene. Asik. Sing. Uhuy. Salam dari Binjai. Ya met kudasi. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet parakedasi. Ada kimochi, ada kimochi, Iya. Parakedasi. Iya. Ben, wis jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangen lho. Oke, Pepeling, Dek Niken Salindri, Iya. Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Wah, Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk Pepeling, tak tuntak. Oke, gak nyengke. Awas. Wes wajib tansah dielingke, wes wajib padha nindakake adon wis padha wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe. Subuh, duhur lan asar, salat sayekti ngadohe tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe, prayogane ditambah salat sunnahe. Aja samrana iku perintah agama, ngelingono ning donya mung sadelok. Hampir lan tawakal pasrah sing kuwasa, yen keparing Oh, has. munggah swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad. Ayo kedua bareng-bareng, yo. Wis wajine tansah dielingke, wis wajine padha nindakake, kadang usul kadang wayahe sembahyang, tetapi wajib dawuhe Pangeran, salat dadi jagake agama, limang waktu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah mesti tumakninah, luwih sempurna yen berjamaah. Subuh, duhur lan asar, salat sayekti ngedohke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe, prayogane ditambah salat sunnahe. Sesembrono iku perintah agama, elingono ing donya mung sadelok, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepengen besok munggah swarga. Oke, makasih Dek Niken, Dek Sinta, Mbak Enggar. Nggih, sembah nuwun. Oke, makasih juga Mas Nanang ya. Nggih. Heeh, aku ketoke arep ana jadwal ning Ngronggot nang. Tanggal pinten? Oh, ngosik iki masih rembukan kok ya. Oh, oke, Proses siap. Engko nek anu tak kabari. Nggih, sampean inbox ning Facebook e. Wadah. Facebook. Heeh. Kang Gareng, piye, Tru? Aja keladuk anggone suka parisuka iki paket wayang virtual lah. Jadi ora sewengi. Heeh. Tetap menggunakan prokes protokol kesehatan. Heeh. Lakone Wahyu Kamulyan Jati Satrio Dirgantara. Kaya piye lakone? Ayo. Nutuke lakon nderekke ndorone awake dhewe. Ayo, Truk, tak derekke.